Jalukane bocah déning I Kuntara Wiryamartana. Tata jingkrak-jingkrak tengah latar, jare ibu mentas kondur saka pasar. Endi bu welingane layangan karo permene? Ibu ora supe jalukane Tata. Wong mau esuk beka tanpa mendha. Senenge bocah dioleh-olehi, tur ibu sing maringi. Ta, rene ya ta, iki lho welinganmu. Enggal, ning rasah mlayu-mlayu. Iki permene, layangane. Wis kono dolen dhewe. Tanpa sranta oleh-oleh ditampani. Kabeh kancane jare arep didumi. Senenge bisa piye iki?